Omblo audio. Omblo audio. Sampeyan reja niki nang apa kini? Wei. 50 dah. Bang Eko sing duwe WI audio Ayah Reja nang apa mangatusan pada baik Ayah Reja Bang Wayono ayo iki sampai tekan detik kian kula masih ngarupakeun senajan cilik kesempatanne kanggo kula sing duwe irakane ASW audio sing pasukan Bocah Ngelem ASW audio pasukan Bocah Ngelem Ayah Reja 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 baik dengan kenyataan salah naro perasaan gue rasa mamai Aira sing paling hebat mamai Aira sing paling boras mamai Aira luar biasa mamai Aira Mas Gobla Putra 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 najan cinta katon ora bisa kelakon kenang apa sayang ora ilang-ilang Bang Eko sing duwe WI audio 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 cinta katon ora bisa kelakon kenang apa sayang ora ilang-ilang saya kenen Mas Gobla Putra sing paling hebat Mas Gobla Putra Mas Gobla Putra Mas Gobla Putra Mas Gobla Putra ASW aja nyataan sampai keceletot sih lah salah naro perasaan duwe di rasa sing beli biasa sing sampean duwe keluarga Bunda Ais mending ini Bunda Ais gitu Bos kocak Najan cinta katon bos oca sing paling eman kenang apa sayang ora hilang-hilang bos oca sing paling eman bos oca sing paling boral baik teman kanya
yen oh kula masih ngarep kapan nomai sing lagi ning Taiwan nomai sing lagi ning Taiwan Cendol Habib sing duwe pasukan bocah kalem Bos Ocha, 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 Bos